lan sembrani aja nyangkut dereng kae nek awet ora padha penyanyi dasar dina malam minggu Alhamdulillah wa syukrulillah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Matur sembah nuwun ya Mak. Ya, matur sembah nuwun. Sepindah no. Apa Mak? Sepindah ayo kowe lan aku ngaturake puja syukur dumateng Gusti ingkang ngakarya jagat, Nduk. Sebabe ing iki dina kowe lan aku ditimbali ana ing laladan suru kene pinaringan hayom-hayem lan tentrem pinanggih kadang para kawula suru ingkang samiya guyub rukun gemah ripah loh jinawi. Ngono ya Mak. Iya. Kapindhone ayo ngaturaken sholawat dumateng ngarsanipun junjungan Nabi Agung Muhammad, Nduk. Ngono ya Mak. Iya. Kaping telune ngaturaken hormat taklim dumateng kadang sesepuh para pinisepuh dusun suru kene, Nduk. Ngono ya Mak. Iya. Kaping papate ngaturake panuwun dumateng para perangkat desa ana ing dusun suru kene. Kaping limone ngaturake panuwun dumateng para panitia. Iya. Para panitia kang wis ngarepi supaya lelakon adicara bersih desa ing dina iki ya Mak. Iya. Ora keri Mak. Ora keri apa, Nduk? Ora keri anggene awake dhewe ana ing dusun kene iki ya amarga ditimbali para kadang-kadang kawula warga masyarakat desa Suru. Ngono ya Mak. Iya. Ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan. Ya Mak, ngaturaken panuwun kang tanpa pepindhan. Mbok pilih adoh-adoh nimbali awake dhewe saka etan kene, Nduk. Ngendi Mak? Saka Raramba. Saka Raramba ya. Kecamatane ya padha ngetose.
wingi kae awake dhewe ditimbali ya ditimbali disowani para panitia sapa Mak Pak Bayan karo Pak Mulyono. Oh Pak Mulyono ya sing milihke lakon bengi iki Pak Mulyono. Heeh. Pak Mulyono. Iya Mak ngaturaken panuwun kang tanpa upami. Awake dhewe wis ditimbali gelar kelir gantung gong sak rombongan komplit jangkep tur ya nganti nggawa bintang tamu. Bintang tamune mengko ana Gareng saka Janegara karo Mbak Nada Citra Mbarwangi saka Ponorogo. Oh ngono ya Mak ya. Kanggo ngendhokake rasa Mak, ngendurake rasa apa nduk sing kok karepke? Sing tak karepke ya kuwi tetembangan kang wis lumaku, kang wis lumprat adat saben ya kuwi lancaran bersih desa. Dikarsani dening Pak Noko sing ngarepi supaya kendho rasane. Mula awake dhewe mengko anggere jagongan supaya kepenak. Oh ngono ya Nduk iya. Ayo Mak, Pak Noko sumangga dipun pakarsani. Apan iku dadi kewajiban baku ayo bersih desa murih adoh suker sakit kia anggia tu mandang karyo
Matur sembah nuwun. Iya, Nduk, iya. Sing diajab dening warga masyarakat Desa Suru ya kuwi supaya warga dusun Suru kuwi iso sugih saya tentrem manggih rahayu wilujeng sekamu kawisipun. Ngono ya Mak iya. Sing diajab guyub rukun tentrem rukun karo tangga teparu sak kiwa tengene ya. Lah kepiye dadak arep ora rukun? Wong rukun kuwi ya merga penting, Nduk. Pentinge merga yen ora rukun iku iso dadi iri. Yen iri ku mesti sengit karo tanggane. Woh, ngono ya. Merga tentrem kuwi ya merga dadi cagake wong Bebrayan Agung, cagake wong Srawung. Yen ora guyub tentrem, guyub rukun nyambut gawe, wis ora kelakon, Nduk. Wis ora kelakon, bale Desa Suru ki dibeki wong niku wis ora kelakon. Ratane nganti tutup. Motor-motor gak iso mlebu ya. Awake dhewe ya lagi sowan ana ing dibengi iki ya, Mak. Iya, lagi pisan iki sowan ana ing Desa Suru. Ya muga-muga bisa gawe mareme warga Desa Suru kene ya Mak. Iya. Krungu kabar, Mak. Kabare apa? Aku krungu kabar yen to Bapak Lurah. Bapak Lurahe jenenge Pak Wawan. Nyapa ye? Arep duwe gawe apa? Mantu. Ya kudune iki adat lupiya yen mantu kuwi kudune wayangan. Oh, no iya kudune wayangan. Bapak Lurah kudu wayangan. Oh, ya ora kudu wayangan, Mak. Ya, ora kudu wayangan. Paling ora ya undang-undang awake dhewe ya, Mak. Ya. Matur sembah nuwun. Ngedekake sinden, Mak. Sapa? Ya kuwi saka Ponorogo. Nimas Ayu. Nada citra Ambarwangi. Iki gestar ing dina bengi iki ya iki. Jumeneng Cahayu, jumeneng monggo. Menik-menik. Alhamdulillah bahagia hari ini, Mas. Bahagia ya? Nggih. Melu kamulyan laras bahagia ya? Alhamdulillah. Kopen. Hah? Kopen. Kopen. Kok iso kopen? Nggih, pokoknya kopen, wis. Melu kamulyan kopen ya? Nggih. Wah, sapanan ki warga kene sapanan dhisik. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Sehat sedaya nggih? Alhamdulillah, mugi-mugi ingkang jawab salam panjang yuswanipun, kathah rezekinipun. Terus napa niku sing gadah utang mugi-mugi enggal lunas nggih, Pak Bu. Amin. Sampun. Sing duwe utang mugi-mugi enggal lunas. Biasane iki nek wis utange wis lunas ki terus utang meneh. Mboten napa-napa nggih, niku kebutuhan. Kebutuhan ya. Kebutuhan hidup niku untuk mensejahterakan kehidupan. Oh iya, mensejahterakan kehidupan. Nggih, wonten dawuh Mas. Nggih wong ayu iki lho. Adoh-adoh saka Ponorogo Jan. Bot-bote kepengin ditresnani karo warga masyarakat Desa Suru kene. Kata iki jane iki ditresnani lho. Dadi sing digoleki iki dudu aku jane. Engko Mbak Nadra dijak apa ora, Mas? Terus jenengan sanjange pripun? Ya aku ketoke mboten aku. Wong ki pripun? gawan kotak jarene.
Gawan kotak-kotak amal. Nggih, pripun iki? Ngaturake tetembangan wong ayu. Nggih. Suaramu coba katonno. Katondo. Pelok barang. Oh, pelek barang iya. Wah. Janjane iki wong sak ngene dhuwur dedek iki ya janjane iki wis duwe gandengan apa urung aku ya tek dong kok. Nggih, genahe ngoten lho. Aku ra tek dong aku. Ora genah aku duwe ngono gandengan apa urung ki ra ero. Hah? Cirase Mas Dimas nek teng panggung niku milik umum Mas Dalang. Oh iya, heeh. Nggih, dadi posisine ngeten-ngeten iki kula jomblo. Oh iya, Dik. Nek nang kene dadi Jomblo. jomblo berarti nggone wong Nggih, mboten ngoten lho. Mboten kok nggone wong akeh niku mboten. kok iso nggone wong akeh wong siji nek dirubung wong akeh. Ngugur sakmene wonge. Ayo, monggo Mbak ngaturake tembang menawa. Dandang gula pancet. Dandang kula pancet. Nah, bawane? Ngarepe piye ke? Lamun arsa. Lamun arsa antuk jatuh krami Den prayitna ing pamilih ira aja waton wadon Suaramu kok apik meneh janjane manganmu apa? Sik, kula niku janjane mboten angel penane. Mesti mangan niku apa anane ngoten Mas Dalang. Heeh. Dadi misale diwehi sego tiwul terus dan blendrang ngoten kula pun trima. Heeh, kaya iki mau ya bes. Nah, nggih, Suguhane pepek. Wis niku kelangenan banget nih. Sego? Jan matur nuwun sanget. Sego nggih. tiwul. Sego tiwul. Oh, dasare bocah nggih. gunung ya. Monggo dibacetaken. Aja milik wangayu kaping pindho
Nggih. Kira-kira yen Pripun? bapakmu lho, mbahmu, Nggih. bapak ibumu kira-kira apa ora do golek karepe iki meh golek mantu dalang, mantu pengrawit. Ah. Pilihan berat niku. Hah? Sak maringi. Sak nek maringe. Wong kok neriman men. Neriman, Mas. Pun monggo dipun bacetaken. Pecah gunung nggih. Oh, jeneng gula. Ya. Nggih. Nggih. Sapa sing
dhisik, mengko jemuleng malih. Ah, ganti artisnya. Sopo Mak Frisa? Frisa Intan Sona kasih support biar hebat para kanca. Pripun? Sehat? Alhamdulillah sehat, semangat. Sehat semangat ya. Mboten ngantuk? Mboten. Wah, iki bacutan pirang dina nduk disampeyani. Sekawan, Mas. Wis sekawan dina. Heeh, genepi ping 5 pisan iso. Amin. Bacutan ning YouTube ta. Nggih, wah, pidalan saking pundi ya? Lah saking Desa Sonoageng Prambon. Sonoageng Prambon. Nah, iki salah sijine nganu, sindene kamulyan laras ya ta? Nggih. Nggih, wah, jan dedeke nadyan tok cilik ning ki mentes carane wong ya ta? Nggih, mentes napa nih? Mentes wonge. Oh, ngoten nggih. Botol Yakult terus. Apa? Botol Yakult, nggih, kemasan kecil. Kemasan kecil? Iya. Botol Yakult kemasan kecil iki senengane siapa ya? Sinten? Senengane Dimas ya. Nggih, niki wonten pamundutan Nduk Cahayu. Nggih napa? Niki saking Pak Lurah. Iki nyuwun gending ana Tresna Waranggana kagem sedaya warga Suru, terkhusus warga dusun Suru. Terus ana maneh akeh banget iki. Akeh banget iki. Assalamualaikum Pak Dalang, iki kula badhe nyuwun gending kutut manggung karo kijing miring. Nah, iku diaturake ning gara-gara wae. Nah, khusus iki ning gara-gara mengko ben rada dawa wektune ben dintani. Ya ta? Wonten malih saking Pak Muryono Suru. Ha iki nyuwun gending Madiun Ngawi. Joko Melarat karo Pepeling. Terus ana maneh saka Pak Rusdi Suru iki nyuwun gendinge selendang kuning, podang kuning. Khusus saya kirimkan dateng saudara Sumanto Sarimun, sapa iki jenenge? Ramadan Agung karo Faktorumi. Tulisane rada kasetha. Ingkang pundi, Nduk? Nggih, podang kuning mawon. Podang kuning. Wah, iya. Podang kuning. Langsung nggih Mas Dalang. Nggih. Nggih. Podang kuning nggih. Sinden dedeg cilik ning jingkrak. Semonggo.
Intan Sona. Oh iya, anggone lelagon genti munggahake dagelan. Nah iki sing ditenteni. Diselingi dagelan luwih dhisik Mas Gareng saka Jonegoro. Minggahe sang dagelan serampat njaluke. Semonggo Mas Gareng munggah dateng pemandungan.
ora? Nesu, purik. Ndi ta wonge, Bang? Rumangsaku kok arep mateni gareng ya kok. Reng kuwi nyambut tekan kono iki. Iki panggonge nang kene lho. Ora. Wong rene. Oh, dombene. Ayo monggo. Iki lho. Ngelak, Jenenge ya. iki aku ning kene petok Apa? pasarku tuwa. Oh, gendakanmu tuwek. Aku ero jenenge kok. Oh, alah. Iki ngono Bu Sartini jenenge. Oh, iya wah. Tekan kono gek nyapa lho. Kenal aja meneh Bu Sartini. Bakul kopi mriki kula keloro jenenge. Jenenge Bu Asrengah. Sapa? Bu Asrengah. Asrengah. Hmm. Oh. Wong bojone perangkat sing ayu dhewe roh aku jenenge Mas. Sapa? Bu Maya Bu Bayan. Lah. Oh, kok ngerti ya? Kok ngerti? Ayo. Kok Mas. Ya ngono gek seneng ajane. Tak wonge. Kowe sese. Hop. Rungokno. Reng. Hoi. Rungokno iki lho. Kowe nek pengen mandeg to. Oh. Tak omongi. Kowe mengantem sapa? Sawang angkat gambar ya. Tak culek mataku bicara. Nek pengen mandek to? Nggih. 50.000 ngene. Ayo. Sik, Mak. Delongtung tong tang. Ayo. Ayo, piye? Piye? Saya pengen terus? Hop, masuk. Berarti nyogok jenengan. 50. Yo kene. Kene, gage. Le, tasku gorene tasku. Nah, tasku. Kene. Sik, Mak, tak soboke dan. Dah, yo, 50. Mandek iki kok. Ya. Angel meneh nek duwite ora. Hop, Mas. Hop. Kilo sik karo dhuwit kok. Ayo no. Asok bentar, Mak. Pengen mandek to? Iya. Pengen mandek to? Iya. Pengen gak joget to? Iya ya. 50. Ayo kene. Aku terus mikir, iki jane dalang apa maklar gendeng ya? Susu seket. Terus 50 nya. Susuke aku di susuknya. Nah, wis. Mas, wis tak kei Mas 50. Hop. Wis. Hop. Wis tak sawer san. Loh, kuwi emang duitku kok gawa 50.000. Sik toko. Lah jenenge Joko lho dalange. Kan kula mau mluwi pinten? 50. Kula mluwi 100. 100, heeh. Susuke? 50. Lah ampun kok tambahi to? Heeh. Lah iya wis. Loh, ning aku duite urung nampa sing 100 urung nampa. Sing di dhuwit sapa? Kowe. Lah iya kok sing di dhuwit ora gupuh kowe gupuh lho. Lah duit kuwi kira-kira. Heh? Duit kuwi. Yakin? Yakin. Duit saweran aku ngerti kok. Wong Wangsane. Oh, ora tak keke wong-wong lho kok wis dicikok ngono. Wah. Nek jaman saiki makne gak saset ora uman kok ya. Kowe kelakon mulih cek dijegal karo sinden. Alah jegal sinden ndak jek engko aku mulih sik kok. Oh iya. Oh iya. Kula ngeten iki lho masine saset-saset siji tujuanku. Apa? Sesuk wayah bayar Mekar kok. Iya ye. Tanggal piro? Sesuk iki wayah bayar Mekar sesuk iki. Oh, gek utangmu akeh ya. Pendake sesuk Komida. Oh. Sesuk nek NBK. Niki jan kula mbiarep munggah wae riasan dadi wis meh mawut.
perkara diterak cah cilik-cilik. Ya apa? Jenenge Salva anake Sukadiwi. Endi? Nyapa kon dijak foto? Dijak foto bola bali. Lek mingkem oleh. Aku wis tak mingkem. Lah kok ketok untune nduk aja aku aja kon mingkem aku nomprongos aku. Aku jan seneng kok karo jenenge Salva iku bocahe manis. Wedok to? Wedok. Ya wedok. Kok gak wedi karo kowe? Ora. Iki nek Salva iki asine gak wedi. Perkara ndek biyen lahire pas dina wengi, pas wengi niki lho Mas, lahire. Mula bocahe kendel. Oh, kendel. Nek kalih Bubayan Maya wah jan seneng kok. Luar biasa. Nyapa? Kula nembe duginmu dirupak-rupakne kalih Bubayan. Diapake? Dirupak-rupake. Ngomong piye contone piye ngomongnya piye wae? Oh, alah Mas Gareng, monggo aku lho nggih guwake. Wah jeneng alhamdulillah tiang mriki nek nyugoto luar biasa. Bener. Iya, luar biasa nyugoto. Kandhane kok wah. Cego diulono. Tiwul. Putih ya ono. Jangane werna-werna. Jangane werna-werna ana jangane iwak, Mas. Beyuh irisane luar biasa. Cilik-cilik. Mboten gedhi-gedhi. Nggih, kula kan iwake kan kuwathah Mas. Iki nek sing irisane gedhi-gedhi kula kerek nanggit kula kalau damel penutup. Gakne? Laos. Ngono kuwi yo jenenge Bubayan Maya ku yo kobre guyu lho. Wong sing endi to jare iki? Ngagem kacamata, Mas. Wo, klambine ireng putih. Wo ya ngerti aku wisan. Jebule dalange yo klirik nek wong ayu. Ora, wong iso klirik ngerti aku. Mak niki sadherenge matur kata-kata kula tak uluk salam rangun rumiyin. Iya, uluk salam rumiyin terus. Harus mergi uluk salam menika saling mendoakan. Iya, Nggih wong elek-elek kula teng Bojonegoro menika Abah. Ya toh? Sing muni iki yagane sing ndi to? Eke wong Indonesia wi, kabeh klambine abange. Mangsane. Ora iki ireng aku. Ireng lho. Yoga, Mas. Oh, yoga to. Nek sing seragame nyele biasane sing tukang bayari kok. Ora, ya mesti lek iki nyele iki biru ya niki. Berarti iki bayari kowe ya nek. Kula nek teng Bojonegoro menika gadah titel aslinipun. Apa? Senaosa kula menika jejere gareng ning babakan agama, asli kula ngudi kaweruh, kula kagungan titel SAG. Iya. MBG mu kono, tutuk gundul pisan kok asem iki. MBG kono panganan. MBG ku singkatan makan bareng gareng. Diganti Apa? Iya no. MBG. MBG. Lah jenengan wau pun disekani pakanan derek teng mriki. Oh wis no. Ya. Ora bareng kowe ta we. Sik. Kula nek ngomong piye? Sampeyan teng mriki pun disukani pakanan. Urung. Lah iya kok wis. Heeh. Dikai maeman. Oke, mam alhamdulillah. Padake sapi iki pakane. Kula gadah titel SAG, Mak. Menika mboten sarjana agama. Iki sarjana ala gareng mawon. Nek kula sarjana agama muridé kaya ngapa? Nggih kula dongaaken ingkang jawab salam tambah rezekine Allahumma. Amin. Ingkang jawab salam kula dongaaken ingkang lara kate greges mugi enggal saras Allahumma. Sing duwe lara sirah muga-muga jawab salam mugi enggal icalo. Sapa muni sirahe iki? Sakete kok sirahe iki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa mugi kemawon masyarakat wonten ing wewengkon Suru. Iya, Suru. Menika gampil anggenipun pados sandang kelawan pangan, ayem tentrem keluarganipun. Nggih. Pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Nasa. Amin. Iki acarane napa, Mak? Piye ta kowe gak maca bener? Jaranan piye to, Mas? Tenane kok. Mosok jaranan, Mas? Bocah iki piye to? Kowe dandi to kaya lah yo, wong acarane nyadranan jaranan jerene.
nek jaranan ora apa-apa Mas, mesti sing kejaran aku Ah iya. Neng upama kula dadi jarane ora apa-apa mak nek sing numpaki model ngene. Kok wong dadi jaran kok milih. Lho, lah nek sing numpaki kadang jenengan pelawur apa? Cek to, iki dadi jaran ya. Jaran kan kewan to. Kok milih? Ya milih wong kewane pendidikan lho Mas. Mbok anggap kok iso? Ya ora kena. Jaran ki ditumpaki ya ora numpaki. Lah ya aku gelem ditumpaki cah ngene iki. Oh iya, Ding. Lah iya, upama nek sing numpaki ngene iki aku mau murip aku mlumahe kok. Oh. Mulu. Berno iki mundur-mundur kena. Nek upama jarane ngene iki ya gelem Mas Edan ki bacoke gelem kok. Nggih niki alhamdulillah mak dipun tenggani para her-her panjenenganipun Bapak Kades nggih tasih lenggah. Pak Kades, Pak Wawan. Nggih, Pak Wawan Setiawan. Wah, piyantune ganteng kaya Mas Gareng nek urung maca. Lho, ora percaya to nek kula ganteng. Wong pacarku Bu Sartini sampe gandrung kayuwun marang ingsun kok ya. Oh, nyatane dikeki ngombe mau ya. Ora, Bu Sartini iki nek biyen ya seniman kondang lho Mas dadi Janaka. Oh. Iki ngono gaya buletmu dhewe to. Oh iya. Iki bojone sing lanang aku jenenge Pak Salim nek biyen ya Bambang Cakil barang. Nah saiki wis ora wani nyakil untune ompong kok. Angger ngemut cekathak ucul plok. Luar biasa. Tiang mriki menika budaya danten. Pol, heeh, budaya tenan kok. Katitik dalu menika nyadaraken sedekah bumi. Sedekah bumi. Nggih. Wungon anggelar adicara panglipur ringgit wajucal. Ringgit wajucal wayangan. Wayang menika wonten werdine lho. Apa? Iki sajine pengeling-eling. Menungso ki wajibe sembahyang. Kula Kula diarani wayang. Wayang. Wajibe sembahyang. Sembahyang. Nek sedekah bumi menika nggih wonten malih artosipun. Apa? Sedekah kalih bumi. Selamatan ngunjukne rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti amargi sampun dipun paringi pepamenan saking bumi pertiwi ingkang kita pijak punika. Dengkul dasmu. Dasmu dhewe kono. Kene pikir tengan wis dengkulmu kono wae. Dengan didasari rasa ikhlas. Oh iya bener. Nggih jenenge syukur wi syukuran kados dalu menika. Ya iki syukuran aja. Dengan rasa ikhlas. Rasa gundel. Katitik ya jenenge biaya disenggo. Wong akeh bareng urunan. Bener iki. Kahanane tartamtu tansaya sawi mergi sampun dipun ruwat bumi pertiwinipun. Iya, ya kok meletik dina iki kowe. Meletik wong caire anduk tambah kok. Oh iya, tambah 50 wae. Ya, iki ya nek tambah tuku bensin lho Mas. Omahmu lho ndi mamu guredak kene kok. Aku nek gak musuh awakmu nek gak sacet kok nganggur tenane. Apa iya? Jan lecete jabang bayi kok. Bumi, Mak. Heeh, Bu. Bumi dipirang dadi papat. Papate. Bumi wonten ingkang mestani Bantala, wonten ingkang mestani Lemah. Iya. Wonten ingkang mestani Siti. Heeh. Wonten ingkang mestani Bumi piyambak. Punika nggih benten-benten artine lho, Mak. Kawiwitan saking apa lemah. Lemah ki mungguing pekarangan, Mak. Iya. Punika saking tembung di alem-alem arep dideki omah. Oh, tak kira lemah. Tak kira di alem-alem terus dikon mlumah. Sik ta, Mak. Ora aku mau nyetakke tok. Kiraku. Iya ya kowe jek Joko lho. Omongan sing hati-hati dagangan. Beda karo gareng. Meng nggonmu piye? Nggonmu piye? Lemah to? Tegese di alem-alem arep dideki omah. Nah, nek aku beda. Apa? Di alem-alem mergo meh dikon mlumah. Kuwi nek duwe kowe rung duwe arep tuku kowe. Ora, tuku apa ya ini iki? Wong kene iki wong kenceng. Ah iya, aku ngerti nek jenengane wong kusuk kok. Wong kusuk, wong meneng. Kakune nek isuk.
Lah model dalang ini iki kusut tenan modar piye lak ora. Tenan aku wong kenceng, gak tau menggok ngiwa-menggok neng kene ora tau aku. Kala wau lemah. Lemah terus. Bantala. Bantala. Bantala ki munggo ing ratan. Ditatani ban nek gak ditata bakale ala. Mula diarani bantala. Di apa mau? Ditoni ban nek gak ditata bakal ala. Oh, bantala munggo ing dalan. Terus wonten malih ingkang mestani Siti. Siti Kuwi munggo ing tanah pakuburan utawa makam. Isine wong mati. Ngono. Ki nek gak sura ya ora metu lho kaya. Oh, wong khususon sura. Sura iki dina sakral kok. Oh, jolaya. Ingkang pungkasan bumi. Bumi. Kuwi munggo ing karang pesabinan utawi sawah. Ingkang artosipun. Artosipun nggih punika ditanduri tebu mesti semi wibumi. Bumi. Ora mesti. Pagak mesti sementing ana banyune, Mas. Ora mesti. Ora mesti ayo. Sampeyan iso ngudal iso glung lho. Ora mesti lho ayo. Wong iki lho angel banyu, kok arep iso semi tekul kok ngendi? Nyapa angel banyu? Di banyune awak dhewe iki ngalor ngidul nggawa banyu api lan sebagainya kok. Sik to, arep tanduran iki apa arep bermak idone tok? Mas. Ora itu, Mas. Apa? Sing sondok akeh. Apa? Uyuhmu kuwi lho. Ora percaya nek menungso kuwi duwe ana aneh ya. Nggih niki alhamdulillah mak niki kajate wonten ing malam dinten Selasa Kliwon punika dinten ingkang sakral. Sakral. Anggara kasih. Anggara kasih. Nek dipetang temu 11. 11 ya. Apa to kuwi 11? Apa to kuwi 11? Suwal-suwel oleh welase Gusti ingkang Maha Welas. Suwal-suwel oleh berkah Gusti ingkang Maha Welas. Kuwi 11. Muga-muga sakbadane adicara punika angsal berkah Gusti ingkang Maha Welas wewengkon ing suru manggih karahyuan slamet tanduranipun lemu. Amin. Sedanten boten kurang sandang kelawan pangan tinebena saking memala bilai sakin. Allahumma tepuk tangan. Tepuk tangan. Doro ya mbok tepuki. Nah, yang kula jan seneng kok mak niki. Apa? Ngene kok lagi pisan bae nanggap ngono lho. Lah iya, aku ya lagi pisan nang kene kok. Padha adu nasibe. Ha iya, jere Pak Lurah digawe mosok gak wayang. Iki Pak Lurah upami gadah damel ben ditanggap gampil kok, Mak. Supaya ben nganggo garing no penak asine. Apa? Pak Lurah tak panjeri to. Oh iya, bener-bener bicaramu. Wis nek 50 tak ge panjer. Oh, berarti aku ngono bareng aku tak manjeri Pak Lurah wae. Garene titen aku. Ora iso. Aku nek karo Pak Lurah wis plek kok. Nggih, Mak. Niki wau kula mriki nggih mboten ijen. Heeh. Kula beto rencang asline. Sapa? Dulur kula lanang sing ganteng dhewe Mas Weda. Alah. Weda? Heeh. Iki ya diunggahke. Ayo disepoti Mas Weda. Oh, dagelan anyar to. Dagelan anyar, Mak. Lagi metu kita anyaran kok. Sajak golek sepelan anyar gareng. Mboten nggih menika nggih kanca seni. Oh, kanca seni. Ayo, malah kekek. Ayo, Le. Terang tang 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 tang. Tak ding ding det det. Ompak karo awake dhewe. Ngono lho kaya. Dan kowe nyapa kok lungguh? Ngaten. Kaya wong Ayo we. Ini ngomong. Ngomong. Ndang, heeh, ana. Jare kon ngadeg. Ya iki ngadeg iki ya mikmu iki dicekeli ge ngomong. Busuk kowe ora iso ngomong.
Sing apik. Nah ya wong jarene iki mau SAG sarjana ala gareng ya to. Kok tembunge kasar ngono lho. Ora ngono lah iki munggah sok plunga ngomong. Salam sing apik. Salam sing apik. Tak biacok lho kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah dek sore wis sih. Saiki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, disauri. Bet, aja nesu to. Wis to, dikon salam tok to. Terus kan ngopo kuwi? Ora ngono. Awak mulai musalam iki mbok sing apik. Wong salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Iki yo sing apik, sing gedhe. Nah. Assalamualaikum. Ala kaya mudin. Sik to. Sik nadamu iki aja panas, sing penak. Ayo. Ayo, heeh. Ayo. Ora iso. Kurang gede. Assalamualaikum. Kurang gede. Kurang gede. Boto Mas, boto. Ya nyang. Ngene lho. Di njaluk apa kae boto? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono lho. Oke. Iso ora? Assalamualaikum. Kurang gede. Gacok pisane kok. Ayo. Aku wedi dhewe to karo sampean iki. Ayo. Nuruti wong tuwek jan susah ngene iki. Sik. Piye? Wong tuwek. Mbok anggap aku wis tuwek. Heeh. Ana wis tuwek dadi unduh ngono. Arep mbok Lah kowe dunduh iki tanduran. ora. Lah ya. Ning umume nek wis tuwek diunduh iki kok teko kene ta iki mesti. Ayo. Ora. Sik Mas Joko. Piye? Aku sampean ngene sampean. Heeh, sambat to. Piye? Ki mau aku karo Mas Gareng kan budal bareng teko Bojonegoro. Heeh. Jenenge wong tuwek. Wong tuwek. Numpak sepeda motor bareng. Heeh. Ki wis ngerti ban iki bocor. Heeh, terus Ejek muda dibenjek. Iya bener bocor ya. Ya maklum wong tuwek. Timbang awakmu ndek nane Piye? wis ngerti nek tanganmu kena telek lentung kok jembok anu mbok ambu gak wong edan. Yo telek lentung tenane. Lah jare tak kene sampean ngono ya. Aku yo mau aku wis roh telek lentung kok. Goblok iki gurune roh telek lentung tangane kena telek lentung. Lho kaya kena telek lentung ya tanganku diambu. Telek lentung tenane. Sing marahi kan sampean to, Pak. Kok iso aku sing marahi iki ngene. Alhamdulillah awak dhewe iki iso sewanteng ngomong Suru. Nggih alhamdulillah matur suwun warga Suru. Mugi yo taun ngajeng diundang malih nggih. Nggih Bu nggih. Bapak nggih. Nggih, Pak Kades. Wendi nang Pak Kades. Gak ndi wong iki. Takok aku lho. Ndi? Pak Wawan Setiawan. Heeh, ndang ndi? Sugeng dalu Pak Lurah. Endi? Monggo nggih Pak Lurah sugeng dalu. Ora roh kok meruh. Pak Lurahe wis kundur nek Oh, mboten wis pintu. kundur. Nggih. Nggih niki alhamdulillah muji syukur Kang. Nggih, pripun Pak Gareng? Sewanteng wewengkon Suru wonten ing adicara sedekah bumi. Iki awak dhewe engko ngocahe guyone karo mlaku ki engko gegendingane kudu kecandang. Alhamdulillah nggih. Siap bosku. Niki wau nggih sing semen atune Dik wau panganane enak-enak lagi iki ya. Luar biasa. Wah. Kabeh bar maem, rokoke ditokne, kopine cemawis. Wis mantap. Ning aku siji gulu. Napa? apa? Jane enak rasane. Ning angger mangan sing siji iki lho aku gula tenan. Wis iwake gedene ra umum tak pangan sok mecicil le. Lah we balur matane mlorok. Tak pangane tak culuk matamu mlorok. Ha, merem. Mlorok wae. Panggah mlorok. Mlorok wae. Sik ta, iki jenenge ketoke gendeng kok iki. Ketoke ya ngono. Sik Mas. Sik. Tak urus ya. Urusan. Kok sok ngomong kula nek kula niki gendeng Ya ayo. piye ta, kan perlu apa butuh dicethake. Cetake cetakmu Balur kuwi apa? Balur. Balur Ki iwak. panganan to? Iya panganan. Iwak mati to? Iwak mati. Digoreng. Kok mojak ngomong? Lho, lah wong mlili aku kok. Ora nek sing merem sakmono balik. Sik to. Sakjane iki sing bento ki balure apa sampean? Lho, sing bento. Heeh. Ora balure ora aku. Lah sapa? Dalang. Lho, kok iso aku? Lah penyapa kowe kok omongan karo Lulang? Lah. Ayo. Ayo ngomong kok. Masa aku apa ngomong?
Kena ora. Ayo. Ayo, ngomong kok. Tapi nek ora mergo iki aku gak blonjo kowe reng. Ngoboko ora weh hati-hati karo Mas Dalang. Sik to, Mas. Apa? Sing sareh. Kula teng mriki alhamdulillah ora dibayar ora apa-apa karo sampean. Tenan. Tenan ora? Ora dibayari karo dalange ora apa-apa, aku yakin deh andalah garang yang terima dibayari karo dalang. Sorry no. Sing bayari pakmu kok. Sing bayari pakane iki lho, dalange ora bayari, mula aku kendel ae kok lah. Wong tuwek jan iki angel tuturane ya. Angel, kok bojoku nyeneni aku kangelan kok. Kowe pengen nek ben gak diseneni bojomu gampang. Pripo carane? Upama kowe ndek salah, upama bojomu arep nesu, aja sampai iso nesu. Carane siji, kowe nesu dhisik. Ngono. Lah wingi iso meja, kursi, piring melayang lho wingi. Ora. Wong rumah tangga kuwi tukar padu kuwi hal yang biasa. Padu biasa. Ning ana syarate, tukar padu kuwi aja rebutan bener. Ning rebutan salah. Dino iki garang pinter tenan kok. Sura lho, Mas. Biasane tak nomke ngelmuku ning gone Mbah Ngatirah. Mbah Ngatirah. Mbah nganu. Wong Ngatirah sapa lho ora, Mas. Oke. Jenengan takok saiki ganti. Nggih. Sampean tresno karo bojo. Tresno. Nek diceluk bojo semaur. Moro gak? Moro. Moro. Sampean tresno karo anak? Tresno. Diceluk anak? Moro. Moro. Sampean tresno karo pangeran? Tresno. Nek diceluk pangeran? Gak, Mas. Sik. Sik to balen. Sik balenan piye? Sik, balen. Sampean diceluk bojo moro gak? Moro. Moro. Tresno kan ya? Diceluk anak? Moro. Moro. Tresno kok. Tresno. Tresno karo pangeran? Tresno. Diceluk pangeran? Moro. Aku anu, Mas. Nek masalah moro ki biasa, Mas. Tapi siji, Mas. Piye? Wong moro nggone pangeran iki kan kamangka modar, Mas. Lah wong mati kan didusi ya, Mas. Iya ta? Tresno apa ora? Tresno. Celuk pangeran? Ora patek gelem moro aku. Berarti kowe gak tau sembahyang ya. Heeh. Gak tau sembahyang. Tresno pangerane diceluk pangeran kuwi kon sembahyang. Alah tak kira nek arep diundut ngono, Mas. Wah, piye to? Jare pinter sebulan suro. Lah, aku mikirku tak kira nek tresno pangeran dipanggil karo pangeran terus moro. Lah aku terus mikir norno wong kamangka dipanggil pangeran kuwi terus modar ya mati. Kapundhut. Lah wingi kok terus didusi. Nek didusi ki aku gak apa-apa, Mas, ning siji wediku. Apa? Bayune ning grojok ki wake wadem aku moh. Ya waduh. Masuk angin terus apa sing ngeroki ning jero yo. Nggih. Nah iki, alhamdulillah. Iki guyone mengko dilanjut karo mlaku. Betul. Nanjake Mbak Sinden. Mbak Sinden. Nah, iki lho. Wah, sindene ana 1, 2, 3, 4, 5. Mi. Wis melok ae ya. Ya ampun lo Mas aja ngono. Kena gigi wang kembali kena lidah wang tambah. Ya Allah nganggo tindikan. Roh nek pacare galeng ning kene ya ampun ya ampun. Iki ajene lakon apa to, Rek? Ya mbok aku ya bingung. Kowe golek panganan sampokane polanmu kaya ngono kuwi. Sing apik. Sing batut ya yumu kok. Sapa neh? Ya Mbak Yumu to. Lah kok iso? Ha bojoku kan yumu kaya kebatut mangan kaya aku lho. Ya Allah. Nyekarne wong lanang kaya. Kaya doyan karo jenengan ya. Mak, Hei. iki ada pesinden 6 cacahe. Sik to diitung neh. Iso 6 itu kondi. 5. 6. Diitung neh. Sik to. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lho, kok iso 5? Kowe rong tau diambung gareng, Mas. Dia iki lho enek wong diambung gareng titanes teko. Hati-hati lho Mas wi. Iki mengandung rabies lho wong ki no. Cacahe wonten 5. Niki mengke setunggal bonggo setunggal badhe dipun jumenengaken sowan ngabiyan. Oke. Yang pertama. Yang pertama kita tampilnya siapa dia kalau bukan Ica. Iki sih. Milih sapa sampean? Milih sapa? Cah cilik. Oke, Milih sapa? tak siarke. Yo, Oke. nah. Baik Sampai- saudaraku, masih bersama Ki Dalang yang telah kondang
di alam nyata dan alam gaib. Suaranya ya apik ya Pak Haji. Cangkeme elek tenan. Bersama tim Jimat. Apa? Tim Jimat. Tim Jimat. Apa nih wi? Nang radio Malawa Pati ki enek tim Jimat metune Selasa Kliwon karo malam Jemah. Ini babakan perdemitan. Tim Jimat. Baik, untuk penampilan yang perdana masih bersama Poro Kadang Kamulyan Laras. Kamulyan Laras. Yo, kita tampilnya siapa dia kalau bukan Ica. Yo. Ojo cedek-cedek, ojo cedek-cedek. Ngapa lagi? Nek rabies. Ya. Hati-hati karo wong sepuh iki. Kayakan niku. Ngapa? Mrikine kok enten. Cah. Nah, hati-hati ojo cedek-cedek. Ojo gelem ngerti, ojo. Iki ta. Oke karo aku iki sampean milih dhewe. Berarti gak karo aku. Gak. Mau ki karo aku ki, dhuwitku ki. Tekku. Tekmu. MC melok-melok nyedaki sinden. Gak sedom. Remuk iki aku. Heeh, wah iki. Iki bagane Kang Gareng kok. Ambune minyak wangine jebak penyu. Jan padha arep bojoku. Tenanan ndok, iki bojoku nek arep nyumbang yo ngene iki ambune wangine jebak bayi ini. Apa PPO? Ora, nek arep nyumbang ambune wangine. Nah bareng mapan turu lho. Wah, aku daftar suwek kabeh ambune 1001. Bojo apa rumah sakit. Selamat malam Genduk Ica. Nggih, sugeng dalu. Ya ampun bocahku ayune kaya ngene. Ndak denak deblo. Ngene kaya makku dhek biyen kaya aku dilairke dhisik to lho. Eling. Ngerti yo nek guri jek apik-apik kaya ngene iki nalika wat gedhe takon ngempet no ngenteni sing model ngene iki. Wah. Terus modelnya kaya apa nek ngempet ya niki. Ya dikono aja metu selek ngenteni guri yo. Jek akeh wong ayu-ayu ngono. Cah yo. Heeh. Alhamdulillah iki arep ngaturno lelagon apa? Enten maudanan apa, Mas? Kusuma Wijaya, Kusuma Wijaya nggih. Wijaya. Panyuwunane Ibu Sedes, ana Kusuma Wijaya. Iya, mereka gampang tahu. Aku ibu metiki tapi tahu meneng aja. Apa kau nak apa aku juga. Weh, nengah undu ya. Weh. Seneng kowe? Seneng kok petok kembaran. Tos. Ayo Kusuma Wijaya, awang ayu. Ayo, maju Jawa beres. Ayo. Diaturkan selamat malam untuk semuanya masyarakat Wewagon Desa Suru. Ke
matur sembah nuwun gendhuke Cak. Kripik gedang kripik telo sithik wedang waton roto. Lerek. Sing klerek ngidul. Mbak Putri ya. Iki ngadeg wis meneng. Mbak Putri. Mbak Putri. Kangen aku karo Mbak. Yo sepote cok kagem Mbak Putri. Yo. Aku suka Mas Luki. Aku suka. Angger iki semoga mesti lagu deh. Oh takbir. Allah. Oh. Malah. Wis ngadeg kok terus kene. Oh iki. Kalau sing marahi pembalung kalau. Jane iki bote iki ngejak gelut to. Heeh, antem ngono wae. Ora ngono. Pur kalau karo mangan ngene sepot ngono kok mari Allahu Akbar aku yo tero. Kamu kok karo ngemut sego ngomprot-omprot yo. Mbok diuluse. Aku angger Pak ngene Mas Gareng. Ki angger Mbak Putri munggah, iki ketoke Mas Luki nek kita sentimen karo Mbak Putri. Tenan sumpah wis. Kowe tak cegat perapatan wing kok. Tenan wi. Cahyo. Nggih, wilujeng dalu. Piye kabarmu Cahyo? Sae. Sae alhamdulillah tansaya ginu-ginu. Iya. Sampeyan can saya ngeri ngene rupane. Oh, terus gareng ki yo rupane ala nek ganteng yo ora gareng. Apa yang ganteng? Ya kaya dalange. Alah. Mbak Putri, ampun cedak-cedak. Kalian? Mas Oh nggih, rabies nggih. Nggih. Mungkin nek sama cedak-cedak, iki jarak 5 meter iki rada nyetrum wonge. Napa nyakot to niku? Oh, gak trimo nyokot. Letak. Mau nyakot. Ngerek. Ora nduk ora. Aja gugu omongane wedan. Kuwi ngono sirik, aku ngono sejane ora ngletak, mung dilat. Sik didilat apane? Sampean wani. Wis ben dalange dilatih. Sampean wani. Piye belenane kowe? Bot cek aku gak ngrungokke. Kersane jenengan mawon sing didilatih. Dilatih sapa? Dilatih gareng. Iya, gak gila aku. Ora doyan. Aku yo ora doyan, aku wegah karo awakmu. Apa iki? Awakmu apa kok ora tau bayar kok ya. Jen Bisa jeruk minum jeruk ini. Sayu, iki paring panglipur ya nak, iki arep ngaturno apa? Wis nganggo gamelan yo sing penak yo. Ndek wau wonten pambutan Oh, dangdut? Joko Melarat. Joko Melarat betul, heeh. Joko Melarat, ngono, Joko Melarat. Ki pamundutan saking Pak Mariono. Iya. Niku judul lagu. Heeh, jenengku Joko Adi dudu Joko Melarat. Aku lagi sadar. Aku lagi sadar. Lah to gak gelem nyiarke jebole. Aku lagi sadar. Tapi yo sapa jenengmu sapa? Joko Adi. Joko Adi. Apa jelukane apa, Mang? Iki Joko Melarat. Joko Tapi iki apik tulisane. Piye? Joko sama dengan melarat. Nah, Dewe asline Joko Adi Melarat. Wah. Mboten lho Mas. iki dalan aja. Lho. Saking Pak Muryono suruh nyuwun gending Joko sama dengan melarat. Melarat iya. Nggih, Joko Melarat ditayubne nggih. Wah. Cocok. Iki pandemen tayub. Wah, luar biasa. Kingko panjenenganipun ingkang kagungan ngetos mengke nggih kepareng minggah. Sinten? Mbah Slamet. Mbak Slamet minggah niki mengke. Oh iya no. Kudu. Oh, sik ana meneh kok wong Karang Taruna ya pengen munggah panggung. Sinten? Wong Karang Taruna. Tiang Karang Taruna. Berarti engko ya cekak-ceket. Oke, Ben siap. roto. Siap. Pokoknya wayangan bengi engko Mas. Niki khusus teng Suru ngantos santeke salat. Heeh, limbukan aku sampai jam 4 men. Wah, 4:30 Mas. Mudar ki ben to. Nek Kita nang urus gambine mulai. cangkem. Ayo, Joko Melarat. Sumangga ingkang sampun pikatus sampun pelatri Jekar saking sasana panengkan tindak lumaksana wonten ing sasana budaya. Sesaran para kadang live streaming belajar sinau sekitar wayang. Joko Melarat wong tuwamu bangga
biasa. Wah. Lagi loro wis kempis-kempis. Sik, Mas. Lagi tumon iki aku, Mas. Apa? Piye? Lagi tumon iki. Dalange gurine nek kreseke. Ki kabeh iki seni opo riyane? Oh gak ngerti toh? Apa? Dalang zaman biyen iki ngarepe iki ana bokore. Heeh. Ki ada itu. Saiki gantine Kresek. Heeh. Iya. Kalau mau minangkani pambutan saking panjenenganipun Pak sinten? Pak Muryono. Muryono. Ganti artisnya dong. Hah? Ganti artisnya atau? Bener. Artisnya. Artinya. Adik Nada Citra Marwangi. Bintang tamune Mas Gareng jadi timbang Yo, Bali. masih bersama Porkadang Seni Karawitan Kamulyan Raras. Kita tampilnya bintang tamu kita dari Kota Ponorogo. Siapa dia? Kalau bukan Nada Citra Ambarwati. Ayo artis Merah muda Saya tak por. Iki bintang tamu lho kok mbak bintang. Oh lagune kok balonku ada. ada lengkap. Rupa-rupa warnanya hitam kuning dan labu, merah muda dan biru, bagus banget di kota. Kasian, persis Por tontonan. bintang tamu lho kok mbak galonku ada 5 iki piye? Oh, sesuai. langsung wani pora. Ora. Aku gak wani. Asine aku wani karo dhek. Heeh. Ning kok tanggal 10 gak dijak modar aku. Gak wani. Kaya dalang. Mboten Pak, kula mboten wani. Diamput ukur. Wedi tanggal 10 gak dijak. Eh? Wedi tanggal 10 gak dijak. Tak ajak dhewe. Neng di tanggal pani. Ora. Jam apa? Nek kuburan. Nyekar yungu. Cahayu. Nggih, wonten dawuh Mas Gareng. Ya ngene iki lho, menake dadi gareng enek wong ayu cak-cek iki. Iya no. Aku kalah saksa tok ngene iki sumpah aku. Gak iso aku. Pripun? Tangane. Nyapa ta iki? Garengnya tangannya bacok no. Wih. Loh, kenapa toh tangane mboten napa-napa lagi niki? Ini layaknya mboten sopan. layaknya bapak dan anak. Tutu bapakmu wih. Krungu to. Jenengan kok Apa? Iki ora anu pipi. Aku dianggep bapake ya kene. Kene nduk karo anu inci ayah. wonten dawuh. Terus aku ngene iki nggih apa? Awakmu kono ya gawe patunge wis. Iki dalang nek ngene iki gak wani nek aku yo gelem ae wis cak-cek. Mumpung enek kesempatan. Kok ya penak men jadi garing yo. Pripun? Wong dalange wae meri kok. Atuk man aku gak dalang garenge iso cak-cek. Napa asline jenengane pengen ngeten teng kula? Oke. Piye kok? Piye kok? Piye? Sik kene. Nyapa? Ojo. Wani pora. Apa nek pengen? Wani pora. Wani pora. Pengen ana syarate. Apa? Kudu wani prah menang ketoprak. Mutiar weh. Ayo. Lakone aku Apa? sing milihke. Apa lakone? Sri Tanjung gugur. Ayo, kowe wani? Wani pora. Tanjung, ayo. Wani. Aku dadi sapa? Awakmu. Aku dadi bojone iki no. Aku dadi bojone. Aku dadi Sida Oh, Paksa. berarti niku Dadi sintene? Aku sapa? Sila Hati Kromo. Ya. Nah. Aku nek kon ngrusake pinter. Yo. Oke. Ora ketekan. Aku tak Bojone, gitu yo. sik. Lah terus niku Mas Jane. Gak, aku gak. Aku gak ada jawab apa. Awakmu dadi regol ngarep meneng. Ya. Kok Dadi paham? nek kon ngarep kon meneng. Heeh. Dadi Mbak nih. Ya. Nah, aja suwe-suwe weh. Karo wong ayu terus sak. Ayo. Tanjung garwa Kakang. Iya. Cikan Mas. Ayo. Sun Pak Kakang pikantuk dawuh saking panjenenganipun Kanjeng Sinuwun Sila Hati Kromo Injih, pripun? supaya pun Kakang obat ditumbaling praja wong ayu. Pun Kakang
dapur. Nah. Prabu gak beli dangdut, kocok. Variasi. Wah. Ya we balamu akeh aku dhewe kok Bojonegoro. Lah wani aja ngendakno yo ngeme. Tenang jenengan. Wes ki teruske, Mbah. Ayo. Pun Kakang. Oh, Kakang. Ora. Ya wis. Ayo. Ayo. Pun Kakang. Pripun Kang Mas? Nindakne dawuhe kanjenipun Kanjeng Sinuwun Silati Krama. Iya. Pun Kakang arep ninggalake kepatihan sliramu sing pangati-ati ya wong ayu. Waduh, lha mengke panjenengan diutus pinten dinten mengke? Pun Kakang lungone mengko ya ora iso mestekke kapan pun Kakang bali mengko ya wis oleh sisik meling praja kanggo tumbaling praja. Pun Kakang arep bali karo sliramu wong ayu ya. Pun Kakang nyuwun pamit diajeng. Injih pangestu. Bebas to, bojone nyapa lho. Oh iya, Dek. Iya. Pamit. Iki Aja ditelu wis wae. Ya iya ta. Bacet. Pun Kakang. Pun Kakang. Tak lunga sliramu ati-ati yo diajeng. Iki wayahku Nggih, iki. Kang Mas. Iki wayahku iki. Ah. Aku adek iki. Saya ekspresi terus kalau. Saya. Nah. Wis suwe seminggu Kakang Patih Sida paksa ninggalke aku. Saweneng nek ngrusak Aku ngene iki ta. kesepian. Ora nek sing ngancani aku turu. Mban. Aku kesepian banget. Piye yo? Anggenipun panjenengan sak menika kesepian. Mban, rasanya aku butuh kanca iki. Panjenengan sak menika Iya. napa kirang kalih kula rencangi panjenengan. Lah marai dirimu ki mau nglamun wae. Dijak omong nglamun, ora nyambung yang dijak omong. Tanjung, aku sing teko, wong ayu. Kang Mas, Kula minggir riyen nggih. Kok kena perkara ngadeg ora apa-apa. Wah, iki sing tak goleki ya iki asline. Aku dadi malaikat. Apa? Aku dadi malaikat. Ayo dadi malaikat. Tapi sok-sok dadi demit ya. Sri Tanjung. Wah iya, piye. Wis kenal aku to? sampun Kakang. Sapa? Ratu Sila Hadi Kromo. Sila Hadi Kromo. Hadi Kromo. Hadi Kromo. Kromo. Hadi tegese gedhe kromoku seneng rabi. Lah. Wonten dawuh Kang Mas. Bojomu wis tak kongkon lunga ya to? Kanjeng Sinuwun no. Kanjeng Sinuwun nggih. Bojomu wis tak kon lunga bedak golek tumbal kuwi. Sejatine mung karti sampe kok supaya aku bisa saya cedak karo kowe wong ayu. Tapi kula mboten saged kula mengkhianati. Sapa? Piye balen ora meneh? Kula mboten saged mengkhianati Sinuwun. Alah gombal wis ora gagas aku. Iki jenenge sapa? Tapi cinta kula niku namung kagem Kang Mas Patih Sida Paksa Alas. Sinuwun. Bojo tinggal lunga ya to. Kowe kuwi kesepian ya to. Mban aku piye mban aku tulungono mban aku. Anggenipun panjenengan wes. sak menika. Bojone panjenengan sampun medal. Mboten napa-napa. Ora apa-apa. Iki seneng kali iki mendukung aku piye ta? Heeh, ora apa-apa. Tapi mengke nek kapan dipun dukani kalih Kang Mas Patih Sida Paksa pripun? 100.000. Oh iya, 100.000. Oke, wangon aku ya. Ya. Aku lek aku pengen ngurusaki aku. Mergo iki wis duwe omah to. Aku gandrung ki wis suwe. Suwene ana 2 tahun. Nah, iki Sampun to Kanjeng, panjenengan sak menika wonten ndara. Nas remen kalih panjenengan, nggih pun ditampi kemawon. masa gak gelem karo aku to wong ayu. Tapi mengke nek Patih Sida Paksa duka pripun? Sik ta. Mban? Gak gelem karo aku to. Mboten napa-napa. Ora gelem karo aku to. Nggih purun mawon asline. Mengke Patih Patih sedya preksa nak mriki nggih to. Nggih, Kula ajake medal yen.
Oh ngono ya Nggih, berarti. nggih kula Ayo. jak medang ilen. Menke wonten jembatan kula jogrokne. Tuk. Berarti ben mati. Tuk telu delak. Nggih. Sri Tanjung. Injih, sinuwun. Kowe apa ora ngerti yen tak aku janjane iki tresno karo kowe wong ayu? Wonten. Ayo. Pripun Kang? Pripun Kanjeng Sinuwun? Aku ki janjane tresno karo kowe, kula kang saka kowe gelem ora gelem kudu melu aku. Tapi kula cinta banget kali Patih Sida Paksa. Wis gak usah gagas bojomu ora nek nang omah. Terus niki jenengan ajeng ngajak kula temen. Ya kowe tak jak ning omahku, tak jak ning keratonku, tak pisungsung Brono Picis emas ya ta? Apa kowe ora kego? Apa kowe ora kepengin emasku sak pundung ya ta? Ayo ta. Boten purun, boten. Tenang. Boten. Kula cinta banget kali Kang Mas Patih Sida Paksa. Kula boten purun mengkhianati. Malah gombal. Saestu Yen kowe ora gelem tak rodo mari peksa Tanjung. Kang Mas Patih Sida Paksa. Tanjung, Injih Kang Mas. piye rasane atimu pun kakang ninggalake marang sliramu ngono ya wong ayu? Sak tenanipun kula kesepian panjenengan tinggal sampun wonten seminggu menika. Iya, Tanjung. Nggih. Pun kakang arep takon karo sliramu, Injih Kang. sak pungkure pun kakang ninggalake praja miturut pawarta sing tak tampi, sliramu gelem digonjak pira siji ngono ta Tanjung? Boten saestu Kang Mas. Sak menika kula wonten Taman Kaputren kali emban menika boten teng napa-napa. Ban, Dalem. kowe wis mangerteni sapa aku Sampun Kanjeng. Aku bakal takon karo sliramu Bloko Suto wae. Nggih. Sak pungkuring aku ninggalake praja, sapa sing mlebu ing Taman Kepatihan kene? Sak menika ingkang sampun mlebet wonten Taman Kepatihan sak menika mboten wonten Kanjeng Sinuwun. Tenan, Nggih. aku kok mambu ana wong liya. Sapa kuwi mau? Mboten wonten. Tanjung, Injih Kang Mas. sliramu karo embanmu ora Bloko Suto. Pun kakang wis mireng yen sliramu gelem digenjok pro seje mula saka ku Tanjung Bloko Suto wae. Pun kakang isih sareh sepisan malih pun kakang takon karo sliramu sak pungkure pun kakang ninggalake praja sliramu gelem genjok pro seje ora Saestu Kang Mas. Saestu. Tanjung boten sithik Kang Mas. Tanjung, ayu rupamu mingir-mingir pesmu nanging kelakuanmu ora kubuk karo ayumu. Kowe wong desa esa-esa, wong gunung unung-unung. Pangananmu sego gaplek, lungguhmu dingklik, tak boyong tak muktek kok enak ing Taman Kepatihan nanging kowe gawe lingsem atine pun kakang. Keparat. Ampun ngoten kali emban Kang Mas, emban boten salah. Kowe nek gak gelem Bloko Suto, tak jejak kowe. Rumangsamu apa? Hei. Aku lesu tenan iki. Boten Kang Mas. Tanjung, Boten Kang Mas. ngaku sak durunge pun kakang. Tega karo sliramu. Iya apa ora? Boten Hei. Kang Mas. Kang Mas ampun. Ngaku. Aku sing ngaku. Ngaku. Piye? Aku sing remuk. Lah iki ayu mboe mano. Walah. Tanjung, Injih Kang Mas. sliramu mangerteni iki apa? Iki wujude ngopo? Godhong. Dengkulmu mlocot ngono. Kowe nek kok godoh iki lho. Pedang sok gondo. Iki ngono pusakane pun kakang. Iki ngono pedang. Bayangane godhong. Pedang sing sakti mandraguna. Tak sabetno segara asat gunung guntur. Tak cudesno prawan meteng. Kowe Iya. Bloko Suto.
Iya apa ora? Kang Mas Patih Sido Paksa. Kula purun panjenengan percaya. Iya. Nanging kula wonten surat wasiat. Sliramu duwe pitungkas. Nggih. Sliramu duwe pitungkas apa? Matura. Sadurunge nyawamu oncat saka ragamu keparat. Kang Mas Patih Sido Paksa. Iya. Kula purun panjenengan percaya menawi rah kula gondo amis. Ateges kula sending. Yen getihmu mambu amis, kowe tumindak sedeng. Nggih. Banjur Nanging yen rah kula gondo arum, berarti kula tasih suci Kang Mas. yen getihmu mambu wangi, kuwi ateges sliramu ora tumindak sedeng, sliramu suci ngono. Nggih Kang Mas. Banjur sambato karo dulurmu tuwa, sambato marang pangeranmu. Tampanono pusakaku Tanjung. Kocok. Mati ta? Heeh. Diapa-apane oleh. Mati yo. Sudah Wilet. aku mulai. Wilet. Saya urung ki ngono, prapene urung ba. Wes, Urung. wes. Lho. Pun Kakang sing luput diajeng Tanjung. Pun Kakang sing luput. Sak umure pun Kakang. Tanjung, Tanjung. Tanjung, Tanjung. Ora pramen ora patheken aku. Urung wayahe ku tat. Wis. Ki wis mulai piye mulai? Ya. Ora dadi ngopo Tanjung. Menawa iki wis dadi garis pene Gusti, yen ana ramene jaman papan iki tak jenengake Banyu Wangi. Weh, lagune terus dangdut. Lagune dangdut. Mosok kaya Lagune terus dangdut. Karena dengar lereng bir karo lereng. Wis ban, kok mlayu mari. Eh, Wis rampung. iki ngono. Amat. Aku remuk dhewe mau. Di saya sak Ya lagi iki lho nek gak ngene gak enak jenenge gareng ngiting-ngiting karo guru. Dangdut ayo ngadeg. Ya. Ya, apa iki pamundutane Mas Dalang? Pripun? Emang